Uno, pra, mezzo. Oh yeah, oh yeah.
Goyang ke yuk, yuk.
Ngibur sithik ana ganonge iki. Hah? Ana ganonge. Agorine kaya ra ono. Lah kuwi nek dhuwurmu. Oh, mulane nggih tau. Ganong. Ah.
Sapa si trek? Cambolosan. Oh, cambolosan. Sekolah era tutup kok. Ya, ya. Mbok nak uripe tutup mbok ora sesuk. Ya tutup kok, Pak. Wulah. Weh, kase kancane wis iji anyir-anyir kok lawas dhewe. Kaose lawas dhewe piye? Aku lawas dhewe to, Pak. Lah ngekeki wek keri jane kok lawas iki. Gitu. Yo. Ora suwe-suwe lho, Le. Aku selare ngeterke iki. Omong sing jelas, ngene-ngene iki piye? Apa? Oh ya, kowe jeglet-jeglet. Gamelan ora? Oh, ternyata ora kowe jeglet. Gamelan, pame-ame jeglet. Oh. Oh iya. Untune keri ra? Untu balung tok ae gleleng. Yo. Thank you.
Gulung-gulung isa regete, yo. Oya, oya, la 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 la. Oya, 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 oi, a, oya, oi, a. Hey a, hey o, hey a, hey o, hey a, hey o. Oya, two, oi, a, oi a, oi a, oi. Oya, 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 oya. Thank you.